Aren yo. Orang masa. Masalah kuwi jan. Enggak. Sarahin oke. Kok anu macam. Orang macam bah. Duduk. Anda memang itu belum dari sudah mang. Nanti tengah mang. Motor. Se, adanya tilih. Itu adanya. Ditahan nih. Yo. Iya. Cocok munggah nih ditahan. Sing duduk munggah, Mbak. Kayak man biar karo gonmu se cocok kok. Tinggal ngono lho. Kayak man. Pas lho. Cok le der. Der. Taman ondo. Udah Kang, tinggal Kang. Kita ikut taman ondo. Der. Tarim. Der. Iso Kang nyetat. Kok nyetat lo? Nyetat kowe. Nyetat to? Rene parane. Yo. Situ lho, Mbak. Ice lo. Kita seriki. Iya. Biar langsung. Apa kok grepek nirone wong? Der, mundur ae der, grepane der. Der. Kok nirone wong to? Gok nyetat yo. Iya. Tapi kan medul sulne. Wong lek ditulih wong di sini kabeh. Anune Yo, anu nang sangkolan. Peduna. Se. Sangkolan koyo Kati kan mudun sik. Paman kan medun. Saya anu le, selange tak ilangane wong. Lihat tas. Saya lo wong. Odo mu nek lian le. Selange kalung kok ngenehi selang wong. Ora, Aman. Kalah, sarah. Yo. Ora, ayo. Ceritane iki bongkar rumah lur iki ya. Omah suwung, omahe mbahnya iki wis berek iki dibongkar. Hari Selasa Kliwon pagi. Iki gape-ape anget. Gape-ape anget. Oh, Mbak. Dia apa? Ora, mantarnya. Nelak jatuh kae tak rewangi. Di rumah di Mbah Sali. Taman gowo kono. Urung.
Ini kandang kok nih. Dia kandang kok ya. Aja ngarep-arep keluar melana. Rumahnya itu. Sengita. Wes, lanjut lah. Nah iki engko ngerti ketok kono kan rubone rene lek. Iya lagi. Iki kan wis tas gandeng. Ini antar kenekmu. Nah, kuwi kan wis gandeng kuwi. Wis gandeng. Kuwi. Gorong eleknya tuh anu. Gorok kan. Layang mau nyusun rono. Ono Anu tekan. gorok ya. Kena kan pesannya. Bener anu. Wis ada pamit kan layang mereti. Sama makan. Ya yo yo. Iya pati. Oh iya nyupoti panggan ya. Pak kowe itu jumbre ra kenal kan. Heeh, gambangmu panggan nyepot. Gitu kan wis gak. Iya. Kalau ganggangannya kayak mendak kuat. Idane panggan etek Ikang. Dipot ya, Man. Ganggangan kan lah merat. Nah. Lah, mbahmu ngamuk. Ah, Sarahan oke. aneng pakune lho, Mbah, kusuke. Halo. Nah, kete keplak pisan. Deket tenan. Mar. Boleh saya jelur lah misal. Kata diblok deh. Ayo tiane pisau kole. Yo. Sarah-sarah tiane. Iki anu bolo. Mari wong ngarep anu ndak iso. Buyut iki Buyut. buyut. Irungane sarah-sarah nah ya. Sing bubrahe wong Mbah. Ceman. Ya Mbah. Remuk kono. Sing ade. Burung jumpat. Sing ade. Romutan bukan, Man. Nanti deh. Kowe rada undur lho Kangmu, kok gawan celingetan. Sing cagak eta terus kendro. Mapan. Iya. Ada apa becane? Iya. Cuma jujur rasane tunduran lho Ris gamput. Kan memang soro yakin. Aku yang bangun nanti sobro ya kok. Andamu lho. Tengah. Andamu don nek mengki aku pleset dhewe. Seneng nek men. Kaki ya. Karen yo. Ora mas. Mesra kowe jangan. Enggak. Sarahan oke. Kok anu wis ora macet, Mbak. Duduk. Ambil memang itu belum ter sudah Mang. Nasi tengah Mang. Motot. Se, adane tilih. Don. Ditahan ning Yo. piye? Godhog munggah ditahan. Sing duduk munggah, Mbak. Nek man biar karo gonmu se cocok engko. Tinggal ngono lho. Nek man. Pas lho. Joki lho, Der. Der. Taman Ondo. Udah Kang, tinggal Kang. Kita ikut Taman Ondo. Der. Der. Iso Kang, nyetak. Kok nyetat lho? Nyetat lho. Rene parane. Yo.
Situ lho. Icil lho. Kita seriki. Iya. Biar langsung. Apa kok gribak nerone wong? Tir, mundur ae tir, ke depan tir. Tir. Pacul nerone wong to. Gok lho, gok kita yo. Iya. Tapi kan medul nih. Wong lek dicule wong medul dhisik kabeh. Anu ini Yo, yo anu nang sangkolan. Medul. Sik. Sangkolan koyo Kati kan medun sik. Paman kan medun. Saya anu nek, selang ta ilangane wong. Ya tas. Saya wong, Odo mulai lian le. selange kalung kok ngenai selang wong. Ora, wis ta ora. Aman. Kalah, sareh. Yo. Ora, ayo. Jadi wis. Ngatu tas. Gumanku kok tugel ya sahabat apa? Pendati ku mang. Ya robres ya aku mang. Tak deloke bersih. Oke aku. Ngene kok eman ngecas to. Ondo lek saya manu latile pekatut. Apa mau sing hancur? Madu. Madu man. Dadi beruang iki. Gelano gua ana ada. Endi madune wong? Endi lho madune? Enek kuwi. Seliter enek wong. Lah seliter enek kuwi. Ya Allah. Ya. Tapi koyo ngene. Oh, Wah, gila seliter. Kekayaan madu iki. Iya. Rayain madu wong. Boloke, Mbah. Bangun langanan mbek bolok. Allah, ilah. Golek botol. Ratune golekno, Lek. Anu siapa? Tak lek saya men ngene iki to. Rasune golek ana iki lho. katanya Prabowo. Warna nggone tunggale Mang, Mbah. Mbah gemuk. Iki. Ning di tunggale Mang. Omahe ngendi iki? Warna tunggale kan. Golek ya mong goleki. Lho Bang, ana caranane lho. Caranane lho. Ora kena Satu ya wis. Cas to kabeh. Ora basa ndak disandak ning endi nek. Iya. Iki kan wong wanto. Ah. Perkudorone kok rusak. Sejaman cilikane Juli, kaya kemlai gaten delok wayang iki nek gambar. Dicap nek. Saya sibet kok pasang ngaremamu. Katen nah. Anggemu mbiyen teh amin-amini barang lho. Apa sing jenenge? Apa itu? Iya. Lekos. Napa? Omongan lah sing butuh gendai kon milih-milih dhewe. Iya, kon milih dhewe. Yo. Ya baku ganan aja lho. Ora dijual. Yo. Ora regan anu kan lho. Aku regan karena kono arep piro. Biasane piro. Aku kalau regan Kamu rekan kono anu. Nyalak kono salah sing loko. Sak mempere no. Sak mempere ini. Yo. Lek cilik ngono ki 1.300. Yo wis kene arah. Aku tak omongi lho, engko ngrundel. Lek gendeng biasa lho, gendeng 1.300, lek pres iki kuat 500, 600. Gendengi Mbah Kemis 400. 400. Dadi lek kowe pomo njumuk 130. Iya lho. Piye kok mau semono omahane? Piye ya tunggu. Iya kok iso ngono lho. Nyati yo regane semone ngono. Yo milih yo dhewe sing enak aja digawa. 300 piye, Pak? Seberapate? Telone. Yo. Lah gendengi Mbah Kemis sing dicikari ngati yo. Pres 500. Berat ora go. Gendeng Berat kok uli kuwi 300. Yo Pak Preti semono. Iya. Ya iki kok lane wong butuh hubungane karo Lek. Kuwi karo binti. Telepone yang binti. Ya nyemahmu kok lek ngeterne kok dit kos 100 iki aku wis Ya engko tak transfer nih. Asistane kan Wanto kuwi.
Asih aku iki cara rene iki apa ya? Untul. Untul aku iki. Iki kowe Mas pasang iki Mas. Iya bener ya. Ini lumpuk nae lek mau kene kok gowo. Mandi Bang. Alat kok aja bojo. Cuma lepas nek bekas tahun iki. Warok wayang. Yo kok wayange. Pasane sapi. Lah nek sing ya duit ki lagi lho. Sekarang maku. Nanti linggis semua. Kalian di pasir Mang. Linggis semuanya cilik. Bukan menyambut ke bocah cilik yang mau tidak. Ini apa? Linggis ya. Jadi mau pesannya aku naik. Yo. Ane sopo e pambiro ya apa? Aduh. Kayak kursono ki apa? Berapa? Kan piro? 400 kilo kayak. Berapa? Ah, isa umum ae. Nduk. Ikut ademu. Jadi kita iya kan? Itu kakak. Ini lagi. Dapat mungkin payung. Dapat payung. Ijonnya loro, Pak. Iya. Ayo loro satu hitung. Aku sini kayak gede nuri, nanti modelnya mah kayak nuri. Ada cara proses lah itu ya. Nengok. Bisa lagi mus. Bisa capek. Mas wong. Awas lo wong jero. Bro, pada wong jero. Oh, kok kono nang ngono? Iya. Barang sing ora kena. Ini kan penak ngono kuwi. Bisa lho kowe sik. Bau. Wes sakam mlayu. Sing kan iki lho. Wes. Wes iki kono, engko hubungi. Iki kan wis tas. Juang nang idul. Heh. Mbah. Nek generasi iki. Alor. Ada gendang lagi no. Beri tomat lo. Gunting ngedok koplo neng. Kok yang kamu? Lupa aku ikut. Jadi teblokne kuwi. Ini kan kres. Wis piye ceritane? Iki harus rubone rono lho.
Rugi selang. Karek kae to Kang sing urung tas. Kae ndro simbar iki. Iki iya. Wis ta. Kabeh iya. Oh wis. Loyo meneh. Kira-kira bang wis gak. Wis selang kabeh selang iki. Jangan juga macet. Hah? Arti carane bre. Rene lho wong. Lah nyedel yang kadang wedhus lho. Gila kok rubane kok tarik rene. Tarik rene. Rene. Kenapa rene lho wong? Kok jorokne? Andane tileh wis sik. Kok jorokne rene. Iya. Andane tileh. Yo, adamu. Lek kon menek cegah pakai tumpang kloneng to wedi. Ora wani dirubah rene. Makane lho nek kowe. Lah tertentu masang. Masang ora kena karo mahuri iki.